Yes. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Selamat pagi dan selamat beraktivitas, guys. Harus mandi, seger, lanjut pupuk sih, guys. Terus baratus kayak dirubung-rubung. Iya, guys. Baratus kita terjun ampe ngonten, guys. Seperti biasa. Yo, gaweane ngonten, saurunge ngonten yang jami kita apa? Adus dhisik. Dan iki Pak Riko dadaan, guys, berangkat kerja lagi, balik nih gaweane kono neh di Bogor ya Jakarta, guys. Di bengi telepon ambek kancane terus dikirimi duit sangu tinggal numpak bis, guys. Terus tak ambil timang beli tiket dan toto-totone ya sakal kan apa berangkat dhisik, guys. Beli tiket dhisik ya urung tau regane tikete ya piro budal soapan BC wis enek kurung kan kita gak ngerti, makanya didelok dhisik ngono-ngono kan iki wis siap-siap lah engko ndang enek BC langsung iso budal siang nanti. Kita gak ero, guys. Iki wonge cek ning gone kancane Biring. Berangkat wong loro tok. Bogore mana mbakku yo gak ero, guys. Bogore ndi yo gak ero. Pokok ning Bogor, wong Jakarta kono. Pasti wis ditoto kalau sak rangsel nggo sak ngono antek, guys. Ya oke. Dan kimang yo mae rene, guys. Bawakno keadaan bawakno dulu. Rokok, iki sikat, iki permen, duit 100, guys. Terus duit mangki yo dikei ndok 6 kon godhokno. Dilumpak ning ngene bis. Yo tak godhok yo, engko mek nggae kopi nek situ budal kan ngenteni tikete dhisik sidone ora nek ndang tiwas-tiwas ngono saiki budale sesuk, guys. Yo gak ngerti Mbak Isma. Baratus ini gak macak ra penak. Ora macak ora penak. Jadi mbayani, guys, esuk-esuk sumuk kayak ngene keringete itu lho. Keringete sak jagung-jagung. Nah, kakno tepas dhisik. Durian, guys, baratus padahal. Wah, esuk sumuk nang karuan ngene. Terima Mbak Isma, Iswaya jenenge ngene. Ono. Urung sampai isor ono, guys. Sabune yo entek, apa entek. Jenenge wae itu
makanya nganggo sing seadanya saja, gak nganggo krim sih. Ini jemput dari sekolah biru guys. Kita bawa sabun, adus, sabun kumbang, sampo. Apa tak pun roti sego mbek sambel teri ngono karepku. Ben kena minuman kontrakan. Ka usah aku mampu tuh pokoknya. Ben gak usah tuku sego ya. Sebenarnya ndok kae engko dipangane oleh bis kan. Biasanya sudah ada makannya, guys. Kas kaki yang dijemput dipakai. Ambil lali. Jaluk emok sangoni kopi tok, kopi ambek ndok kae. Sikat, odol, sampo, sabun adus, anduk. Itu golek itu permen. Ani ki ning tas cilik niku, guys. Soalnya gue tas cilik niku gue mlebu ning gone bis. Iki kan kok nanti ditaruh ning gone bagasi. Semoga-moga bojoku budal selamat, mulai selamat, konggon selamat, kok mulai selamat. Kayak budal ya, golek duit guys. Arah iki kabeh wis padha budal mergawe neh. Ini masku juga berangkat ning gone Ngawi, wong 45 orang. Yo dijak ning Ngawi bojoku gak soalnya kan balik wis karo kancane apa balik rono neh. Soalnya belum kurang rampung guys ngewe omah iki. Perumahan. Ngewe perumahan, pirang omah ngono. Solone wis budal, bojoku sing kari dhewe. Pakai apa budal wong loro tok iki. Ape budal ning adoh, ning Jambi kok adoh men ya aku ngono. Ini Jakarta kene lah lho. Soalnya nek tapi ning Bali, bature ya sing budal ning Bali piring guys. Rumah tapi nek Bali ku nek dene ngono kae angel. Dan naik ke Bali malah angel ngono. Karena balik ini kan alhamdulillah lancar ya guys. Tentang bayaran sidik akeh takon nyukupi sementing kita kerja, kita mergawe yo nek pemasukane dadi mergawe apa iki tak kon budali di sing dhisik di sing enek ngono lho. Terus sampeyan bareng kon mergawe sing tuwek cek mergawe mosok sing enom gak enek semangate yang mergawe mumpung urung tuwek. Sampeyan nek tuwek wis ora iso mergawe. Ngono lho, guys. Kaya mergawe. Anaknya nyelot gede, sekolah nyelot ning jenjang tinggi, ya butuh duit, sekolah gratis tapi tetap butuh duit guys. Sang dino, bukune opo, keperluane jenenge wong. Lah, niku mbuyang bayi karena kena angin kae. Kena angin kipas. Angin kipas. Apa yang gue anduk cilik kita akan menjual peri. Cilik terus tak akan gue anduk peri sedih. Nganduk peri kan lumayan itu cilik itu anaknya. Dan mau gawe ben duit guys dungakno lancar yo. Ini dungakno ben anak-anak apa-apa kono. Tarik semua terus lancar rezekine. Dungane bujus atau baik-baik ae kan.
toto ndek dhewe guys, dadine aku gak tak ngparake yo nek klambi nek alate mergawe. Nek tak ngparake malah klambi alat mergawe wis. Aku nek sing pas cilik digone guys. Iki roh guys, tiket iki ternyata masih mahal ya. Untuk Garuda Mas dari termurah aja 280.000. Sing mahal ya nek tingkat-tingkatan guys, nek sing sampai 400-an sawong. Ini Jakarta paling enggak ki Garuda Mas Sentrum opone ya guys. Memang makane cek ning agen bis delok-delok bis karo regane. Ini edek iki mulai-mulai kan ora patek aduk ngono guys. Iki dijak Mas Kuning awit ini jenenge malah sak jam. Tapi ngawi iki nganu guys. Apa jenenge? Cek kok nol di sekolahan dadi galing iki lho, lemah. Dadi panas, cek tak ngono kae. Itu karo gara perumahan yo guys adem. Ya umum lah nek soal gajian yo sakmene kulit tukange nek cek ngawi kan cek termasuk desa ning kene teh yo guys. Yo sampai 10 paling tukang. 10 dari ya sampai sore kulit biasanya. Tapi lemburannya full guys. Ning ngawi kuwi ning ngawi sing nyekel masku. Tapi wong pengene dimayani kono ape balik kan bose kono yo akhirnya balik guys. Nek apa jenenge? Gak enak merae ngendi-ngendi yo enak ambek kanca yo kan. Dhewe iki sungkan apa-apa. Mungkin wis karek ngenteni jam karo mempaki piring dhisik lagi kita kerja guys. Konten neh kerjane apa Mbak Isma yo iso bantu-bantu yo ning dunia konten ini iki yo semoga kalian mendukung yo ditonton terus dan gak di-skip. Pokok sepurane sing akeh nek kira-kira Mbak Isma katane sing salah sepurane tenang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nek itu katane sing kleru sing salah sing gak bener yo ngapura yo guys. Selesai karena ini Pak Riko bisa digawani permen piring enak rokok lho ngono lho guys nek cek duwe wong tuwek cek duwe mbok mesti ora mentolo ning anak ya sebaliknya juga nek wong tuwek ora ning anak pun juga bakal ngerti keadaan wong tuwek maksudnya ngerti wong tuwa guys nek dia apa-apa luwih gitu kok dhewe wajib untuk wong tua meskipun di bojo tetap tak kandani terus selalu enek selalu berbagi dengan wong tua yang enek luwe lah gak nenggone saudara-saudara nih guys sedikit mau lu maksudnya gue kayak wong tua juga rugi guys mumpung ngecek foto urip aku gak pernah tak video kasih antara orang tua aku kenis dan ibuku kono sama-sama aku malah apa sing tak utamakan malah mae soalnya apa aku cedakin mae dadi wong tua aku dhewe dadi gak koyo antara mantu karo marang tua guys koyo dhewe aku ki malah rumangsane adep karo wong tuwek iki sing tak duweni ya mae ngono lho guys kan mbokku dadi aku nek duwe apa-apa ora kadang ora duwe dhuwit ora iso ngekeki dhuwit aku masake apa enak ra enak pakai sama kok ra enak ora yo guys. Sebaliknya mak pun nek dia apa-apa yo eling putune ngono. Anak putune yang kayak putune ngene iki anake budal yo disangoni. Kok anake teko mergawe yo kayak wong tuwek ngono, guys. Saling ini lho. Merangkul, mengayomi. Yo bakal orang kok. Ini sih juga orang guys. Hidupku yuk karena ketemu kakak duit kayak tiga belanja mesti sanggup tak sanggup ngono kuwi aku jenenge bojo
budal tetep digolek-golekno sangu guys. Piye yo jenenge bojone kadhe nek mergawe yo bojo ngirimi kene yo wajib yo nafkahi anak bojo genten nek kan wis nopo duwe kene nek mergawe. Dadi saat budal bojo ra nek duwe yo kita golek-golekno sangu yo bagus. Gentenan saling jenenge bebojoan, jenenge rumah tangga iki yo ngono. Kadang nek lika-likune nek goyah-goyahe nek apa jenenge wong omah-omah guys mesti enek goyahe. Gak mungkin ngene slow terus mesti yo enek tukarane ngono lho guys, tapi bar-bar. Enek satrone iki mesti omah-omah. Iki bumbone nek ora nek kuwi ora sedep to ngono mama. Dadi enek ujiane, enek lika-likune. Jenenge wong omah-omah. Ya wis dilakoni ae, dijalani wae kaya alure wis pokoke muga-muga Gusti Allah apa maringi sehat kabeh, maringi lancar. Wis jane gimana iku, guys. Jane iki yo ora penak LDR ambek bojo, tapi lebih piye nek keadaan ekonomi juga. Kok nek mergawe piye ning keluargane ngono maksudnya. Dan iso cukup dan misalnya kalau anak dhuwur piye carane budi carane untuk wis anak dipangapi ngono kira-kira sini wis guys mau pamit ya pokoknya sepurane sing akeh terima kasih banyak wis mau pamit rezeki tidak Allah ketara jadi bisa nongkone ngarani wong liya wae